Yuk. Ho, Mas Slamet monggo. Ho. Koko Prabu mandhap saking Sasana Palenggahan. Koko Prabu menika lenggahipun saking Surakarta Hadiningrat. Kanthi asma menika Kyai Slamet. Lho Pak ing Udarasa. Sing mburi aku krungu Kyai Slamet kok ireng ngono. Mas Slamet. Nggih, Mas Adi pripun pawartosi? Sehat, cah Nggih, bagus. dangu mboten kepanggih nggih. Heeh, suwe banget iki. Jarake dawa-dawa. Panggah sehat mawon. Sehat, alhamdulillah Mas Slamet. Suatu kebanggaan Iya. saged our MC kondang. Atur nuwun. Terkenal dugi pundi-pundi. Atur nuwun. Terkenal leleke maksudnya. Sing keri mau apa? Elek ndasmu kuwi. Wis apike kok ngene kok elek siang mo sisan malahan. Ayo ndang kono. Nggih Mas, daos lelipur saderengipun dalem ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu para tamu sekecakaken anggenipun lelenggahan kanthi mardu mardikaning penggalih sinambi mirsani lan midhangetaken kula sak kanca Mas Deti Musik. Madesti. Mboten saged ngomong Madesti. Ma diteroke. Ma. Des. Ti. Madesti. Ma. Desti. Olang yo kebo yo ora apa-apa mang. Nggih, monggo. Badhe ngaturke napa? Mas Haris niki sih 3 lagu nih Mas Haris khusus. Apa? Lah sanjange wau kon sak-sake, nggih sak seneng kula yo lho. ndang. Wah songong men to cah iki. Nggih, Sahitan apa Dik? Evita Milio. Sing tengah mawon lho. Evita sih ra bayo deh. Wah sing di tengah. Jadi sing tengah kersane. Nggih, heeh. Asik. Wilujeng dalu Mbak Evita. Wilujeng dalu Mas Slamet. Dangu Salim banget, nggih. sih. Mboten kepanggih nggih. Terakhir pas pirang ten tahun, Sanggar Mas? nika ten Polokarto nika nggih. Wis kira-kira ya. Apa wiki ra tak jak? Tangane iki lho tangane. Iki temu kangen ngono lho Mas. Ah, Aku wis nggih. petang tahun ora ketemu Mas Slamet. Punjul nggih. Punjul. Tangane. Wong mau ya wis demek-demek tanganku kok ya. Alah, ngono ki mertandake yen MC-ne niku iri, Dik. Lah iya to. Ngono wae ngakune bojone mau loro, sing siji ning kene, sing siji ning Sini omah. kono. Padahal asline MC kuwi Duda. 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 Lah, ngono tek malah duda. Mesti metu kata-kata mutiara nih ngono ki lho. Nggih. Nggih. Ini gimana ini Mas Slamet? Kok makin ganteng sih Mas Slamet sih? Jenengan niku ngece napa? Lambian ki rada iya. Lah jelaske ya Mas ya. Saiki wis tambah resik, tambah bagus ngono lho Mas. Penyanyi kok katarak. Kok ngono kok bagus. Timbangane petang tahun kepungkur Mas. Ngono lho. Dadi petang tahun kok kepungkur kok ireng ngono. Senadyan to ireng penting wani nyedaki penyanyi. Mas yo ireng ya daripada MC ini nyedak mung cuman-cuman. Lah, kono bertempur. Ya wes, timbang kok dadi patu ndang kok tutukno. Mboten Mas, mboten Mas. Ndang. Dipun tintingi pelok barang mawon. Au. Nggih.
Aku jarang nyongko lho iki iso sesandingan karo Mas Lah Slamet. nggih, pun petang tahun kepungkur nggih. Kayak saiki lagi viral lho. Nyindeni wayang riyen kalih kula. Apa dadi bojo jojoan apik anake. Lorek-lorek. Kok lorek lho Mas. Lho ireng karo putih. Ya, nah. Lah memperbaiki keturunan kok. Ya, terus spesial kanggo Mas Haris yuk langsung bawa. Nggih. Nono. Gegarane wong akrami Ki ngopo ya? ajeng bawa Mas. Ajeng bawa Mas. Sinten? Kayak padune pengen gandengi penyanyi yoan. Iya iki. Dudu bondo dudu rupa hamung ati pawi rasa ngempet guyu to Mbak. Ora ngempet guyu ki Lah lho. pripun napa ngempet isin napa Bro? Ora apa-apa. Ya ndang iki ngopo ndredeg kok ya ora dadak ndredeg-ndredeg barang ki lho. Lah sangkek nepen petang tahun nembe panggih. Apa iya. Pangane. Tane Nino. luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang. Pak kinten-kinten. Jan saiki swantene tambah sae Mas Slamet. Evita niku kalih kula kalau Evita kalih Mas Slamet cocok sing pundi? Oh, nah, cocok karo Slamet. Reka men golek bola to sampean iki. Lah janten. Aku karo kae bagus. Lah bola ra ngewaki lho iki. Bola ra ngewaki bagus Slamet. Hah? Alah 50 jujul nek enek nyok. Ora duwe kok. Yen angel ka Diongkek Mas. langkung tan kena tinumbas arta Nggih, sampun Mas. Langgame napa? jenang gula mawon Jenang nggih. gula nggih. Jenengan Duet? Duet. Duet. Cing pen manangga Slamet jo nangkep aku. Kayak Ora ngopo ket mau ki tek gur umang-umang wae iki ngopo to Mas? Ngomong lho, wis dandan bagus kok ngene cek bagus Slamet ki. Ora judeg aku. Lah saiki jejer nek no. Jejer, Coba jejer. jejer. Coba jejer. Hmm. Bagus pundi, Pak? Gamet. Matur nuwun. Jenang kula kowe aja lali marang aku iki cah ayu nalikane nandang susah sapa sing ngancani Dereng ate
Wonosari kondang kaloka saindenging Nuswantara. Nggih. Kowe aja ngisi-ngisini rombongan. Lah pripun? Lu nyanyi kok cakaran nyoh, Gus sandal iki. Lah kula wau beto sepatu kok. Beto sepatu. Ning mboten kula agem. Apik iki, dinggo. Matur nuwun. Cocok disoting Mas. Gedimen ngono. Apik lho iki. Jan dienggo dolanan tenane. Tak gubak selop meneh lho Mas. Ora apa-apa aku mbok gua uncik serep lho. Santai. Ya. Monggo dipun lajeng nih Mas. Nggih. Kok Mas to? Nimas. Oh Nimas. Ayu-ayu ya kopok Pak. Nuwun lho. Mat samet. Tontonan nggih konten sesuk viral iki. Nano ya. Niki anu Mas, berking maton sawah menika. Ya. Sederhana. Oh sederhana. Sederhana ngeten Ya, iki namanya. ibaratnya kata aku mencintaimu dengan sederhana ngono gitu. Heeh. Nggih. Cetok dalan kita. Ya. Apa Oke, oke, oke. Iya. Nalika semono awake dhewe pernah sesandingan. Lah kok suwe ra ketemu sing tak jaluk aja ngasih lali marang kakak. Iya Kak Mas. Bakal tak eling-eling terus. Dolan ngidul. Iya. Jenengku lho kowe aja lali marang aku iki wong ayu nalikane nandang susah sapa sing ngancani kemeringet ya Dek. Kemringat. Hawane adem. Hawane adem. Ngasih ngembun. Kesik kemringet. Hawane adem kemringet Mas. Ketok ya pekok tenan. Lah waduh kok kemringet. Maksudnya ki ngembun lho Mas Raiku Mas. Oh ngembun. Malah ning syutingan Ngendine sing ngembun? Sing ngembun ngendi? Dilapi. Oh lah ya ampun. Dilapi. Tisu Mbak, tisu Mbak. Dilapi. Tisu nendi Mbak? Ya ampun. Ning tasku ki lho nek tisu. Ora sagot tisu nek ra nek tisu. Ngono wis. Mbok ya sing mesra ngono to, Mas. Sing mesra ngono lho. Anu nggon Piye to? heeh nggon cangkem sisan. Jarike Mas Adi ambune amis. Jarike Mas Adi ambune amis. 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 Berarti sing ramis iki. Ibu. Mesane. Takane Bu Raine. Kayak ki mau bar dinggo ngelap di. Ora iki mau bar dilondrekke kok amis. Ya ditutuke Mas Ahmad. Lajeng Mas. Apa kowe pancen ra kelingan jamane ndek biyen wong ayu nate janji bunga susah padha dilakoni
Sampun, Mas. Nggih, Mbak Evita Warma Terima sindennya kasih. Klaten Matur bersinar. nuwun, Nggih. Bayo, Bayo. Mas Slamet iki Jurjan. Sampun Mas Adi. Sampun, Mas.